Monggo kita lanjutkan apa yang akan dipaparkan oleh panjenenganipun Gus Umar. Kita simak bersama. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sekali lagi, merdeka! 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 Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Ingkang kawula mulyaken para sepuh-sepuh, para masyayikh, para alim, khususipun hadir wonten mriki ingkang kula imut dan Romo Kiai Adib, Romo Kiai Hosnan, Romo Kiai Zawawi, Romo Kiai Alwan, Romo Kiai Masyadi, Romo Kiai Yusuf, Romo Kiai Imam Jauhari. Ketinggalan napa? Semangat ansore itu saya PKP. Nah, sedaya ingkang rawuh, Bapak, Ibu, adik-adik kawula mulyaken. Nerasaken napa ingkang kula sampun disabake kalih Kiai Adib pilih termasuk ingkang nglajengaken ritisan lan ingkang gadahi tanah nggih, lan mriki Kiai Syahri. Syahr niku kuncara nggih. Nggih, niki mengki kita termasuk bahas bulan Muharram ingkang kawistanan Syahrullah. Kawistanan Syahrullah. Menurut salah setunggalipun riwayat, Asy-Syahru menika ismun min asmaillah. Jadi Asy-Syahru artose nggih Gusti ingkang maha kuncara, ingkang maha populer. Maha kuncara, maha populer. Dados menawi wonten kawula kok pados kuncara, asal niatipun niku nebureni asmane Gusti Asy-Syahr. Lah niku nggih mboten napa-napa. Asal mboten sebab hubbul jah. Nggih. Seneng posisi karena duniawi. Terus kuncara niku nggih penting. Kuncara terkenal niku penting. Lah nek mboten terkenal, tiyang alim mboten terkenal, lah mungkin mboten wonten masyarakat ingkang pirsa terus ingkang sukaweruh wonten mriku. Makane nek wonten dedhawuhan saking sesepuh, al ilmu la ya'ti bal yu'ta ilai. Ilmu niku kedah dirawuhi, mboten kok ngrawuhi. Cara Jawane sumur niku ampun marani timba, tapi timbane ingkang marani sumur. Lah niku nek timbane pun ngertos nek teng mriku wonten sumur. Dan nek timbane dereng ngertos teng mriku wonten sumur, nggih kedah sumure marani riyin. Kedah terkenal riyin. Ya, makane kaitane kali niku wau Asma Asy-Syahr kalih Mbah Syahri termasuk pelajaran sepindahan ingkang saged dipun petik belajar nguncarakne pribadinipun piyambak. Ingkang rumaos memang dipun paringi anugerah saking Allah Subhanahu wa taala, anugerah ilmu, anugerah kemampuan, anugerah kabisan. Niku khususipun zaman sakmangke kedah menyiapkan mental lan langkah-langkah strategis supados saged kuncara rumiyin. Nggih, saged kuncara. Sebab nek mboten kuncara mboten bakal dikenal. Nek dereng dikenal nggih mboten bakal dipun tampi. Wong dereng dikenal. Lah nek mboten ditampi nggih mboten bakal dipilih. Nah, dipilih mriki mboten ateges dipilih dados pejabat mboten lho. Dados rumus niku jajane pun rumus klasik. Dikenal riyin, nembe ditampi, nembe dipun pilih. Gus Yusuf niki mboten ngarah
bakal kepilih dados ketua tanfid niku nek dereng ditampi keberadaane. Mboten mungkin ditampi nek dereng dikenal. Terus terkenal niku penting. Ampun wonten pengraos sungkan nek dikenal. Engko nek gegean sombong. Mboten sombong niku urusan teng manah. Urusan teng manah kalih teng laku lampah. Lah urusan dikenal mboten dikenal menika bagian saking laku lampahipun ta'aruf, saling mengenalkan diri. Nah, kita harus dikenal tapi dengan apa? Kalih keahlianipun. Dikenal dengan keahliannya yang mulia dan memuliakan. Nah, niku kaitane kalih al-muharram. Al-muharram yang salah setunggal maknanipun dimuliakan. Memang banyak keunikan sepindah nami wulan ingkang dipun paringi al ta'rif lan al ta'lim, al ingkang kangge napa makrifataken lan kangge ngagungaken. Nika namung wulan Muharram diparingi al Muharram. Para sahabat tradisinipun zaman sahabat nerasaken tradisi zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menika nyebataken lengkap Syahrullah Al-Muharram. Syahrullah Al-Muharram. Jadi sijining wulan ingkang kiyambake dipun sebut kanthi cetha asma wulanipun syahr napa sebutan ya syahr ingkang dipun nisbataken dipun idhofahaken dene Allah Syahrullah. Jadi pikuncaran ingkang saking Gusti. Jadi wulan ingkang kuncara, ingkang kuncarane wulan niku wau sengaja dipun pilih dening Gusti Allah inggih menika wulan Al-Muharram. Sebutan Al-Muharram menika munculipun nggih wonten ing era Islam. Saderenge era Islam, wulan punika dikenal mawi sebatan As-Safar Al-Awwal. Safar ingkang pertama. Nah, wulan Safar niku Safar Ats-Tsani. Menika kuncarane tengene negeri Arab. Saderenge wonten Islam. Iki sebatan Al-Muharram menika sampun era Islam. Nah, kenging napa kok dipun sebataken Al-Muharram? Wong asma niku asma enggal. Saderenge kan As-Safar Al-Awwal. Sebagian riwayat nyebataken menika wonten hubungane kalih sejarah wiwitan manusa dipun ciptakaken Nabiullah Adam alaihissalam dan Sayyidah Hawa ingkang tasih teng swargi. Terus terjadi perdebatan hingga akhirnya iblis memproklamirkan permusuhan terhadap Nabiullah Adam alaihissalam. Nabiullah Adam sempat melakukan kesalahan, akhiripun bertobat ditampi dening Gusti Allah. Iblis melakukan kesalahan yang lebih besar karena kesombongannya tidak mau memberikan penghormatan, sujud ingkang artosipun penghormatan. Karena kesombongannya dan boten dipun maafake. Kalih-kalih dipun perintahaken mandhap saking swarga. Nah, peristiwa niki dipun tandai dan memang kejadiannya menurut sebagian riwayat khususipun saged dipun panggi wonten kitabipun Imam Muhammad bin Ishaq Kitab Sirah. Dipun mandhape niku mandhapipun iblis, mandhapipun Nabi Adam niku tengene wulan Sura. Wabil khusus tengene 10 sura. Itu sebagian riwayat. Leres botene wallahu a'lam niku perkawis tebih gaib nggih. Kita tidak tahu. Tapi niku namung nyampeaken riwayat ingkang dipun sampaiake dening Imam Muhammad bin Ishaq. Makanya niki bangsa ingkang keramat sangat. Bangsa yang keramat sangat. Terus wiwitan peradaban umat manusia.
Ingkang teng mriki wonten jenis kalih peradaban. Sepindah saged mawon dipunwastani peradaban Rahmaniyah. Nika peradaban ingkang dados amanahipun Nabiullah Adam lan sak keluarganipun, sak anak turunipun supados dipun kembangaken peradaban Rahmaniyah. Ingkang setunggal malih peradaban Syaitoniyah ingkang dipun pimpin dening iblis. Jadi memang ada dua ciri peradaban. Peradaban Rahmaniyah kalih peradaban Syaitoniyah. Nah, kok dipun wastani Muharram? Secara kebahasaan haram niku nggadahi makna terapan kalih. Makna terapan. Haram ingkang artosipun mulya, haram ingkang artosipun larangan. Makna simpulipun, simpul makna kata haroma menika al-man'u, ay al-man'u, kacegah. Kacegah niku saged gadahi makna kalih. Kacegah ingkang artose positif lan kacegah ingkang artose negatif. Kacegah ingkang positif tegese aja ulek-ulek ya wong iku. Wong iku banget mulyane. Aja ulek-ulek ya tanah iku, tanah kuwi tanah sing dimulyakno. Nah, dicegah, dilarang. Wonten ingkang kacegah negatif. Aja ulek-ulek iku perkara sing ora bener. Aja ulek-ulek iku perkara sing ora bener. Nah, terkait kalih Nabiullah Adam alaihissalam misinipun ngembangaken hadharah rahmaniyah utawi peradaban kerahmatan. Menika Muharram atosipun peristiwa yang dimuliakan. Jadi peristiwa diturunkannya Nabiullah Adam alaihissalam adalah peristiwa yang dimuliakan. Mungkin wonten kaitannya kalih ayat walaqad karramna bani Adam Muhammad. Lan teman-teman ustak muliake anak putune Nabiullah Adam alaihissalam. Jadi yang satu diturunkan dengan kemuliaan niku nggih saged dipunustani Muharram dimuliakan, yang setunggal dipunturunake dengan larangan, sesuatu yang harus dihindari. Artinya karena nista maka harus dihindari. Nah, niku latar belakang penamaan Al-Muharram. Sampun nate mireng apa boten niki cerios niki? Jarang ya. Nggih. Nggih nek sampun mireng nggih boten perlu kula sampaikan wonten mireng. Mungsal mangsuli. Nggih. Nah, peristiwa perpindahan menika ingkang saged dipun arani hijrah. Hijrahipun Nabiullah Adam saking swargi lan hijrahipun iblis saking swargi. Sami-sami hijrah ananging ngasta tugas ingkang benten-benten. Ngasta tugas ingkang benten-benten. Tapi aku ngabot niki. Nggih. Lah niku mengke wonten kaitanipun kalih salah setunggalipun hadis riwayat Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yang dipun riwayataken dening Imam Muslim rahmatullahi taala alaih babagan niat lan amal. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih. Terus salah siripun nek hijrahe ora ila Allah wa rasulih nggih niku ingkang terus. Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Jadi apa yang didapatkan adalah sesuai apa yang diniatkan. Nek dipun tarik kalih ajaran ingkang dipun kembangake kalih leluhur kita niku wonten hubungane kalih sangkan para ning dumadi. Wonten hubungane. Makanya bulan Muharram niku bulan dianggap bulan wiwitan. Bulan wiwitan saking tahun ya. Kesepakatan
dadosaken wulan Muharram minangka wulan wiwitan, wulan pertama tengene tiap taunipun menika panci dereng wonten tradisi niku saderenge zamanipun Sayyidina Umar bin Khattab. Samangsane beliau dados khalifah. Nah, karena istihadnya beliau, umat Islam ini butuh penanggalan tersendiri, butuh aturan tahun. Saderenge niku cara menuliskan sejarah berdasarkan peristiwa-peristiwa besar. Disebut tahun gajah, makanya tahun apa malih, tahun sesuai peristiwa besar. Mengenai tahun Harron, Amu Harron, wonten Amu Ukal, tahun Ukal dan segala macam sesuai peristiwa besar yang terjadi pada tahun itu. Tapi betul wonten urut-urutan tahun. Akhirnya Sayyidina Umar punika ngempalaken para sahabat rembakan. Iki adune piye, apike piye. Awake dhewe nggih tahun, urut-urutan tahun. Wiwitane tekan ndi? Akhirnya dipun sepakati bulan Muharram lan tahun yang dipun mestani tahun Hijriyah. Sampun ana ingkang muncul wiwitane tahun teko bik sae Kanjeng Nabi mawon. Wiwitane tahun saking kelahiranipun Kanjeng Nabi mawon. Tapi terus kesepakatan terjadi mufakat nggih saene wiwitan tahun ditandai saking hijrahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena peristiwa hijrah niki wonten hubungannya kalih mengenang peristiwa hijrahnya Abul Bashar Nabiullah Adam alaihissalam saking swargi tumurun wonten ing bumi ngasta risalah, ngasta misi tugas kehidupan untuk rahmatan lil alamin. Makanya dipilihlah menika hijrah. Nggih wonten ingkang mengajukan keberatan dalam kajian. Loh, emang hijrah Kanjeng Nabi bulan Muharram. Ada riwayat ingkang masyhur beliau hijrah menika antara dua versi. Awal bulan napa? Awal bulan Rabiul Awal atau akhir bulan Safar. Mengacu saking riwayat Muhammad bin Ishaq, Imam bin Ishaq menika 17 Safar. Nggih, dumugi wonten Madinah tanggal 8. Wakilah tanggal 12 mulut Rabiul Awal. Tegese hijrahipun Kanjeng Nabi menika malah bulan Safar. Loh, kok awal tahunnya, awal bulan dalam satu tahun diwiwiti saking bulan Muharram niki pripun? Ngacune saking pundi? Ternyata mengacune saking ijazah atau izinipun Gusti Allah kangge hijrah menuju Madinah menika dipun turunaken panjing awal Muharram. Pas badhe haji, nah mereka keluarlah izin. Para sahabat sampun riyen hijrah, Kanjeng Nabi bagian akhir. Kanjeng Nabi hijrah menika justru di bagian akhir. Jadi masa hijrah, rombongan-rombongan hijrah kaum muhajirin punika memang wiwitane saking Muharram sebab sampun angsal izin saking Allah Subhanahu wa taala. Jadi boten salah menawi wiwitane menika bulan Muharram. Nah, hijrahipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lan sedaya sahabate menika boten hijrah ingkang sakderma pindah menghindari tekanan politik, gitu, tekanan militer, tekanan ekonomi dari bangsa Quraisy. Boten namung sebatas niku. Tapi hijrah dalam rangka membawa misi. Sami persis kalih tradisi pun riyen Nabiullah Adam alaihissalam hijrah membawa misi rahmatan. Nah, misi ini pun apa? Membangun peradaban rahmaniyah. Ingkang akhirnya mau wujud dados napa negara kota Madinatul Rasul. Nah, niku negara kota pertama kali sepanjang sejarah ingkang buktekaken peradaban ingkang berkerahmatan. Bahkan ngantos sak mangke belum terwujud yang kedua kalinya. Di mana sipil juga bisa menjadi tentara militer,
Saat perang, saat tidak ada perang tetap jadi rakyat sipil. Negara tanpa polisi di mana ada. Bahkan zaman modern ini negara tanpa polisi dan negara tanpa tentara. Tapi saat perang semuanya siap jadi laskar, jadi tentara. Nah, dari segi itu aja sudah susah untuk kita temukan. Nah, maka hijrah tahun disebut apa? Takwim atau penanggalan disebut penanggalan hijriah. Ini kita tepat sangat karena momentum memang momentum hijrah membawa misi. Nah, soal kenging nopo kok nenggo dipun idinaken, kenging nopo kok kedah mengalami berbagai macam tekanan rumiyin. Dan itu wajar, itu termasuk salah setunggalnya hikmah saking at-tadbirat al-ilahiyah. Manajemen ketuhanan. Skenario ini pun Gusti Allah kagem umat. Sebab napa? Manusa sing gesang tenggene bumi menika, tenggene donya niku butuh sejarah. Nek umat Islam teng Mekah langsung mendapatkan penerimaan yang baik dan bisa mengembangkan dakwah teng Mekah, mboten ngarah ya mbake memperkuat diri, memperkuat akidah, memperkuat niat dan sebagainya. Saumum merasa nyaman tenggene Mekah, mangke gerakan pengembangan ini mboten benar-benar kiat. Jadi memang harus ditekan dulu. Nah, itulah hukum kehidupan yang ditetapkan oleh Allah dengan kasbat sunnatullah. Nah, hukum kehidupan seperti itu juga terjadi dengan hukum alam. Sedaya mawon niku saged melejit menawi angsal tekanan. Daya dihimpun sedemikian rupa, kemudian memunculkan tekanan ini mendorong baru terjadi pelepasan yang luar biasa. Terus jenengan kula menika nek mengalami tekanan, nah kita dipahami niku sebagai bagian dari skenario pun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, malah sudah tekan. Terus menawi ibu-ibu atau bapak-bapak rumaos gadah pasangan gesang, ya. Pasangan iki ketok selalu menekan, wah iki disyukuri. Karena itu cara Allah untuk melontarkan kita, untuk menggerakkan kita lebih cepat. Nek jenengan gadah garwa ingkang sabar, pados mawon garwa mulih ingkang kirang sabar. Mungkin nek garwane kesabaran mboten marai maju niku. Nah, tidak harus cerewet, mboten kudu cerewet. Meneng kok tapi berduduk kan sampe penuh dengan tekanan. Itu dengan penuh dengan tekanan menika dalam hal apapun kedah bersyukur. Sebab niku indikator tondo-tondo dengan badhe diparingi momentum hijrah dan membangun peradaban baru yang lebih baik. Nah, katut persoalane perpindahan ini peradaban ingkang rahmaniyah ngikuti misi nipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang menika nerasaken misi nipun Nabiullah Adam alaihissalam, atau sebaliknya mengikuti misinya iblis, peradaban syaitania. Kedua-duanya sama, berangkat dari tekanan. Contohipun tekanan fakir, tekanan miskin, ora betah, akhirnya malah menyimpang. Kabel takru ayakuna kufra. Sami, niku disebut tekanan. Nah, terkait dengan perjuangan kemerdekaan, niki nggih ngiras-ngirus dalam momentum kemerdekaan, memperingati kemerdekaan. Bangsa kita itu juga butuh tekanan yang luar biasa. Umat manusia itu butuh kondisi yang menekan, kondisi yang membuatnya tidak nyaman lagi, sehingga akhirnya berpikir ulang dan membangun pandangan baru, mulai angen-angen babakan sangkan paralel dumadine. Aku iki tekon ndi arep mengdi dumadiku ki apa? Apa sing tak lakoni kudu apa? Nah, berbagai macam tekanan sosial, keadaan yang agak carut-marut, ternyata belum benar-benar mampu menggerakkan umat manusia, bukan hanya nasional, tapi dunia, untuk segera berhijrah. Bukan harus berhijrah tempat, tapi berhijrah kesadaran. Maka akhirnya tenggene tahun kembar wingi niku
Gusti ngizinaken tumurune wabah. Ya, kan ngizinaken tumurunipun wabah. Dunia internasional. Soal mungkin wonten wacana iku konspirasi niku segala macam. Titenane gampil. Konspirasi nama boten titenane gampil. Sing paling diuntungno sapa? Nah, kalau ada yang paling nyata diuntungkan, itu bisa digunakan teori konspirasi. Dan nek sak mangke diangen-angen, sing paling diuntungno teko corona niki sinten? Sak donya niku. Kekuatan mana yang paling diuntungkan? Wonten. Nah, ya. Nah, tapi bakal Antoni tidak mungkin, dia tidak punya intelijen khusus untuk pengembangan itu, tidak mungkin melakukan. Ya, itu kan ketepaan atau mawar. Ketepaan, ada momentum seperti ini akhirnya laku. Gitu. Terus pendiri Zoom, gitu, akhirnya suke, gitu. Ini kan ketepaan mawar. Tapi ternyata kalau digaji, loh, kok tidak ada yang benar-benar diuntungkan. Bahkan terbukti perekonomian dunia mengalami penurunan tajam. Banyak negara mengalami resesi. Saumpamanya kok di pun sampai akhir, ini di balik ini pasti ada kelompok Zionis. Nah, Zionis itu untuk menghegemoni dunia melalui apa? Melalui politik dan ekonomi. Ketika perusahaan-perusahaan multinasional yang dikembangkan oleh dia juga mengalami kemerosotan tajam karena wabah, jelas mereka tidak diuntungkan. Soal bahwa kemungkinan besar mereka merencanakan kejadian ini ya. Nanti sedek kata rada dimangertosi utawa napa-napa kae. Makanya gunanya oleh tekanan dan kemerdekaan. Bilih niki mau direncanake mempun mawon. Sebab urut-urutan perang menurut para ahli mengkaji sejarah niku memang wonten urut-urutane. Sepindah mengke perang opini, perang wacana, dumugi perang ideologi. Mulai perang opini, perang wacana, terus nanti muncul perang ideologi. Setelah perang ideologi, nanti muncul perang dagang. Setelah muncul perang dagang, mungkin muncul perang biologi. Setelah perang biologi, baru muncul perang mata uang atau currency. Nah, ini ilmu Lemhanas nih, kalau ibu tenate, sinau Lemhanas. Nah, setelah perang mata uang, baru biasanya perang terbuka, perang militer terbuka dengan berbagai macam itu persenjataan. Nah, perang ideologi sampun. Bahkan adanya Barat dan Timur, perang dingin itu sudah dianggap selesai. Pun boten sik payu melih perang ideologi. Pada konstelasi internasional. Perang ideologi pun boten payu. Mau tentang ideologi demokrasi napa pun boten payu. Justru saat perang ideologi dunia internasional boten sik payu, lho anae umat Islam nembe perang ideologi. Nggih dadi kan ora telat ya umat Islam. Rada telat. Nah, perang ideologi sudah selesai, dilanjutkan dengan perang dagang, perang ekonomi berbagai macam mereka terus menerus perang dagang. Puncaknya perang dagang antara AS dan Cina. Memang sudah disiapkan itu yang namanya perang biologi. Karena perang biologi itu secara pembiayaan lebih murah, tapi efeknya besar. Tapi nek salah kesiapan, nggih justru akan blunder, akan menjadi senjata makan tuan. Nah, teng mriki betul-betul kita bisa memahami salah satu terapan makna saking ayat wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Wong-wong kuwi sing pengen nguasani donya, sing bergerak mengikuti misinya iblis membangun peradaban syaitonia, itu pasti akan melakukan makar, rekodoyo, berbagai macam rekayasa politik, ekonomi, kebudayaan, sampai ke strategi-strategi perang itu. Mereka melakukan rekayasa, tapi berbarengan dengan itu wa makarallah, Allah juga melakukan makar, melakukan rekayasa terhadap rekayasa mereka. Dan ceritanya memang virus ini sudah dipersiapkan, tapi terjadi kebocoran, kecelakaan, kebocoran yang memang mereka sendiri tidak di luar prediksi. Nah, pengembangan genetiknya belum sempurna.
Sehingga cara posisi reproduksi niki, posisi virus itu stres, bocor dalam keadaan stres, kemudian berkembang biak secara liar. Nah, sing repot virusnya pun stres, menusane daerah-daerah stres. Jadi nambah stresnya virus niku. Nah, pertama stresnya virus dia tahu, karena virus itu juga berkesadaran, bertasbih kepada Allah dan mengikuti perintahnya Allah. Kenapa dia stres? Karena dia sangat paham bahwa dia dirancang, dikembangkan memang untuk perang biologi. Tapi kemudian Allah tidak mengizinkan rekayasa mereka itu yang bekerja. Maka kemudian terjadilah kebocoran. Terjadilah kebocoran besar dari berbagai macam laboratorium tentang pengembangan virus itu yang ditempatkan di banyak negara. Nah, stresipun virus niki, ya, pertama karena memang dia dikembangkan untuk niat yang jahat, padahal dia adalah hamba Allah yang taat. Gitu. Muslim, virus niki Muslim, termukmin. Tapi Muslim kalih mukmin iki beda kalih muslimnya, lan mukmin itu apa dengan. Bisa jadi virus ini juga memohon kepada Allah, ya Allah, kami tidak mau kalau mau diperalat oleh mereka. Mungkin Allah mengizinkan. Sakit mawon ngoten. Cara kronologi ini diizinkan. Ya wis panciki wis saate. Sebab apa? Manusa tak donya kuwi diingatkan dengan berbagai macam kondisi tertekan. Mereka masih belum terlecut untuk berhijrah kesadarannya. Ya wis, iki nepaki bangsane ora apa-apa ya. Wis ono uculo. Nah, satu sisi seneng asal izin ucul, tidak mengikuti apa yang diniatkan oleh mereka, pembawa misi setan itu setonia, tapi dia sudah membawa misi rahmaniyah. Nah, artinya ketika misi virus ini sudah misi rahmaniyah, kita sebagai kaum mukmin, kaum muslim menyikapi virus harus dengan kerahmatan. Virusnya ampun dimusuhi, tapi dianggap bodoh. Makanya kita dihadroi napa kita? Dihadroi ilah hadrati virus corona. Dan gimana kalau hadroi? Oh, sami-sami sahabat. Jadi kita jadikan virus itu sahabat kita, karena sudah tidak menjadi laskar mereka, tapi sudah khusus memang jadi laskar. Oke, maka hidup berdamai dengan virus. Makanya kenging kunopo, poro wali niku kathah pengen Indonesia, tapi tetap tesih kendel, mboten nyuwun malih Gusti, semoga dihentikan. Kan mboten. Mboten sebab nggih dipun pahami estu. Lah wong iki gak musuh kok dipun menghentikan. Jadi sing ingkang langkung penting niku disuwun nek iso terhadap kaum mukmin muslim yang siap hijrah, yo aja